Waalaikumsalam. Iso ya. Iso ya ono suarane. Lah yo nggo ngedel mangan iso. Iya, kadang-kadang ora ono suarane. Iki iso. Ya iso singkot podcast. Heeh. Ayah kan wis tekan omah. Gue iki bengkel. Lah iya, aku kemu jam 2:30 aku maem ning ngarep salon kuwi wong kauke. Kan mengebel ya lali, bali kok urung ngono. Wis lah. Iki nek bengkel iki yo. Harus apa? Karo punya aku lah. Karo bojomu. Yo. Lah kok aja telepon. Yo ora apa-apa lah. Aku. Sing genah ya. Yo pindah ke aku. Lah bojone ning ndi ya? Itu nonton di Oh, nonton TV. Oke. Bengkel ndi? Paling ora mungkin. Paling ora mungkin. Yo delok tapi paling ora. Ning bengkel ndi? Jeraka. Oh, Jeraka? Yo, arep pasar. Yut. Ngarep pasar Jeraka. Yo. Lah kok tekan ngono bengkel ning apa udah? Yo, mau karo golek. Golek apa? Golek di. Oh, ya wes. Yo. Sehat-sehat. Amin. Sering bersyukur ya. Iya sayang. Harus sering sehat. Iya sayangku. Yo. Iya sayang. Aku sayang mama. Iya sayang. Ya, tetap sayang mama. Ya. Besok berarti saya kerja. Ya, kita begitu. Iya. Ya. Iya.